Kene anu ya. Samene tok iki anuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lotku oke Aceh. Jadi tak tunggu dari tadi kok brengasmu kok jagang Vespa bos. Ya iki tak jagang Vespa bos. Ngono bos. Oh, nje. Kediri hadir bos, oke Kediri menyapa. Bayu Lemi oke dah, lah cek lo. Di anu bos. Di apa jeneng iki? Di like bos. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Farai. Purwokerto, oke, Bojonegoro, Sumbawa, Ngawi, sajenge wingi jam 09.00 Padik. Tadi bos nunggu iki bos uploadan bos jam 09.00. Jadi maaf ya bosku. Lah jadi bonus satu konten ya selempok kuwi to kok bonus satu konten piye konten lagi bos. Oke. Tainan. Bogor menyapa oke. Satu upload berapa menit bos? Akeh menit. Alah sehat-sehat Pak D. Oke siap manguan SKT Misbah Master Hipnotis hadir. Oke Bas bangun. Jambi menyimak, oke Pak Dik Pisono aku, alalah monte iki lho. Bapak Rian Susanto. Nek gak rokok salah paham ki kok. Tapi kok gak ngocas ya bos, batuku sik bonus. Mas T bos, alalah bonus apa to bos? Sah bonus-bonusan. SKC Mania hari ini sumringah bos Mejayan. Oke. Kapan video camping? Kok tunggu bos. Tunggu ae. Pasti gak ada notif jemang udan deres Rosa apa bos iki win pijen ning nguri Kiro Andika Bantul Utara hadir kaceman yang nganjuk oke lah pitu ya apa Mas Kiro pitulungan apa nah ayo kan nih camping mumpung waktu yang alah Gugu Iwak ya, Anto Jabrik, Pak Dik oke siap, Mas Anto sematkan. Oh alah lali, wong tuwek bos. Wong tuwek ya, wong tuwek gak apa-apa, wong tuwek inggone lali. Oh. Pulung hadir oke, Pulung Ati 7 konten Jojis Kiro Andika, Pulung hadir oke. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati ngusapi lohku sing brebes milih. Pepujane ati kinarya gembange wangi. Sabar momong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti. Oke dah terima kasih SKC mampir nempil hadir oke tololet awas wong meteng masa meteng.
Gak telat, Bos. Lali iki ngene salah. Batam Klaten nyimak Pak Di. Oke, Batam. 7 konten wis tak delok kabeh. Matur suwun. Matur suwun, Bos ya. Wes kace Gunung Kidul oke, hadir bapakku oke, Mbak Dela juara 1 turnamen biliar, Bos. Oh, Mbak Bella. Oh ya, pas aku rono dek latihan. Ngeri hari ini ditutup dengan lip asoy. Gak ono notif, Bos. Mula gak ono notif. Waduh, Ciamis Jawa Barat oke siap. Purwodadi aku tahu bingung nih Purwodadi, Bos. Telat ora? Gak. Kujang Kediri untali ketek step, Bos, ben iku lawuh win. Ngujang oh, Pak Dik aku bolemu ya. Iya. 7 oke, 7 konten tak delok kabeh. Anti skip iklan, matur sembah nuwun. Baduro 875. Bendina 7 konten ya masuk bongko aku. Ora keberapa apa, upload angel, Bos, ngawur ae. Korsel menyapa Kim Jong Un. Utara Jakarta, termisbah Nur, oke. Laju sepeda kumbang, oke. Boyolali hadir, siap. Saudi hadir, Pak Dik. Bocah-bocah neng ndi? Iki gering lo, pijet lo, bodoh baru pada pulang, Bos. Kayaknya notif, sesuk perang konten, Bos. Alah, sembuh. Lasbong lagi yuk oleh Kiro Andika. Pak Dik asli apa? Alah. Lah palsu masanya Power Rangers gitu, Power Rangers merah. Kapan Jogja lagi, Pak Dik? Tunggu. Besok perang konten ngawur, standar sehari minimal 4 siap. Mosok 8 konten, Bos, 7 konten wis Dimas Zainal oke, Malang hadir, London Salatiga hadir, Pak Dik siap. Penting asa ya. Nah sakmene gak kita, Bos, untuk ini. Maksudnya gak genah. Awas we nak sesuk sak konten. Ala irul lho, apa terul? Lenur, sin, shot, dot. Bingung kenapa nak Purwodadi, Pak Dik. Iku dihubung-hubungno karo Google Map. Mau malah teko alas lho. Besok gak 10 konten hitung alalah. Kayak iso, Bos. Nak ngontene ning omah tok. Jogja hadir, oke, ayo lo dilek sih. Lagi 400 kok. Genep 1000 no ndelok iso gayang pemar jelasno anu iki menak no. Iki sing like piro iki kok kene gak kita soalé. Sing like piro sih? Pokoke nak gak wong 400 aja anu, dilek sih to ben metu ngono ning beranda. Pondok Gede, oke. Wan Fales, Jati Cempaka. Purwodadi Gubuk hadir, oke. Wujud. Alah kok pijat. Apa lemah, Bos. Alas Gunung Bodak, oke. Bodak lor kuwi to. Oke, berkah barokah. Alah konten ngising iki masane lha mbok sewoki apa. Kok iso konten ngising mbok delok lho. Oke dah. Korsel Jember hadir, Korea Selatan. Sorry telat, Bos. Megah. Dilek wong gak enek notif lho. Gak enek notif urusanmu gak karo aku, urusanmu karo YouTuber, YouTube. Ngono. Kok iki lip sesuk munggah dadi B. 8 konten. Polda Jatim, David Pugo. Aku telat pura, Rel Wijaya. Tanjung Kodok. Akhirnya Tanjung Perak. Satu konten apa iki lho, sapa jenengmu? Kaji Wahab satu konten oleh 2 juta, 7 14 juta, 14 juta kali 30 hari 42 juta. Kuwi duit apa lemah kuwi? Awe melok konten aku. Sak kontene enek regane kur 70.000 bot kok gembeng. Kok menamen golek duit masane duite pamanmu apa piye kok sak konten 2 juta kuwi lho. Lah nek kita sak konten 2 juta nggawe 14 konten, Bos. Lah nyapa? Wis genah. Oh. Kok ndek omahku tak tingkat dadi apartemen. Tingkat angkur 7 nggo apa? 17. Ngono lho. Ndur kurang lemang renange paling dhuwur. Nang jebur ngene, banyu nyeblok nyiprat ngisor. Wis kace Bukit Menangis hadir, oke. Kalimantan Bukit Menangis kangen Dukawan Gus Bogeng. Kesel, Bos, wis tak eret-eret kae. Oh. Kok menamen sak konten 2 juta masane duite pamanmu apa piye?
Oh. Kami sidone kapan? Tunggu. Pokoke anggere tunggu dalam waktu dekat camping. Apa diulo bos aku. Ulone. Ulo bandotane mlungker-mlungker kebat nyamuk lho, ndas sing tengah ngene. Mambu anget-anget mendeteksi target iki mesti lolor. Lah cetheke bisane setara karo ular mamba hitam kok. Cagae sepira gede-gede cagae kowe ngerti Masjid Istiqlal ora tem. Cagae gede dhuwur Mas Natalino iki takon Lah nang lantai 17 lho, ndur dhewe kolam renang. Oh. Senin apa Merdaya Pak Dik jadwale? Belum tahu Mas. Garam nganggo usir ular enak kanggo bakar ular apa goreng ular nganggo garam. Ulae gak wedi karo wiyah, Bos. Semarang Bondoria oke, Mas Agung, siap. Nyimak Mas Agung. Kolam renang Koco, Bos. Alalah Koco. Oh. Alah kalau sumpah Malik itu sin ini tak ketak terus sin. Toi. Cabang Doli oke, Doli, micin. Ulo kathok ana to, Bos. Alalah ulo kathok ndek, Bos. Sakil ini lah paling 12 cm. Ini nak kademen cilik nendek. Guri ki win-win pijat. Bloro aku sampe ning Bloro Bos arep iki lho Bos, daftar win iki lho Bos. Engko pantau ya aku nang Bloro anu ikuti ya. Lah kok balonku ae to. Mana Bapak Im? Telat suwi iki Pak Dik. Oh, telat sih mboten niki nembe kok, nembe. Mosok durung wayahe, Bapak Im siap. Dewi hadir, oke. Wonder ya. Dodek nanti dedek pulang Bos, ndek manggae jasudan kene karena udan kene. HS apa Bos? HS rokok. Mboten apa Bapak Im. Bloro. Yo mampir cepusik to, Pak Dik alalah langsung buluse siapno. Nang Bloro. Madiun Kota hadir Madiun. Wah, Madiun Kota rek. Ya apa rek Madiun Kota? Bapak Im hadir, Mas Okta. Tanggal piro ning Bloro Pak Dik? Tunggu aku tak golek info sih, Bos. Waca to win apa? BBS Bloro, Bos. Oke Marjan, BBS Bloro. Nganjuk menyapa Nganjuk, oke Gujangan, jari lokasi camping nggon Banaspati. Kaget Nur. Ora gak ning kono Bos, Banaspati kono nggo jagung-jagung ready nemen. Pak Dik buluse oke dah bulus. Sing urip Mas buluse tak anune dhewe. Alah Mbak Das ya ini ya melek nek SKCita itu hadir alah. Ini Budi, ini Bapak Budi kesel pora sedina ping 7. Alah. Kene iki ping pira mampu kok. Ndelok dhewe bos olahragane awake dhewe iki. Pendekar dipijeti ya kesel Bos ngasir jagung. Oh, ndek bengi gak nyimak live to. Lilir Mbak Das, oke. Wis tak gedange malah ijo Bos itu Misbah iki. Kangen Gus Bogeng. Oh. Bogeng tanggapan Bos. Seto. Panggon Banaspati kaget ora wani. Oh, alah kuwi gak wini cedhak omah malan Banaspati wi. Lah lep ning cedhak omah wi malah ndarani nginceng meng turu to, ngawur Jagung panen kapan? Seminggu kas. Los nanggamu tak gaya anggak. Gedange apa tangane Misbah Bos sing merempul. Gedange malah subur Bos. Nah tentu tunggu ya, Pak Dik pun pipis tapean. Urung Indra. Pak Lek pun pijet urung, Pak pijet piye to? Wis ndang ayu nang ndi? Kleru njaba wi Misbah, kleru jopo ya. Lah kok balon to. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, hadir Buos. Hari ini sungguh ceria. Makasih Bapak Dik. Ku.
Oke, Mas Natalino. Dalam makamku panas tombone apa-apa delamaan. Tambahane apa delamaan panas kowe kesel iki kesel. Bismillah ping 7. Kuwi bar ngideki apa tata ngideki wong sing bar mangan sambel, teleke panas. Ora mbok isui, sikate nganggo iki lho, Baiklin. Hadir paletong. Nangku Misbah kon ngantemi gedangmu ning waduk bos. Alalah yo bongko to gedangku udang cilik-cilik. Paling kan dipunari ngawur. Aduh aku. Suruh punari langsung ngantuk. Gak usah ngerabu pas kono nyoni ae, cek gula darah. Pak Dik tangga desa hadir terus. Tangga desa iki ndi ndawan apa ndi ris? HP lurus ganu kabeh ya. Siap. Kowe sing SKC nyata di mana-mana di live wayang Pak Kangko ya. Dan SKC ya, SKC iki tak akon tenan solid, solidaritas tanpa batas. Beyuh botol minuman ya. Kena notif Sragen hadir. Apa gini? Saya tadi banyu saya bos ya Lek Nur, celengnya wis baris sing ratan, alah kok celeng tak golek tetesan bos. Salahnya sebaris di latan rata nih, gitu. Pun beringis tebas, bayar mana lah, sowe gak tau bejet deh. Oh masalah deh, pun udah dia tau ngawur celana deh kok lu. Kamu tahu tidak bejet jangan enak kowe pun, enak betah lor kabeh kok. Manuk itu besit Kevin lah Mas Natali ki lho kan misi tim manuk barang. Bayar peto gak tau bejet bos. Cek ning bahan bos. Ngurusi jagung. Jagungnya pangan bajing. Gak enak nyamuk lah. Gak teko kene nyamuk. Akan tumpuk ngawur ya, tumpuk beta. Kuwi lawan Andrian Cepu. Los tapos. Tambah keselnya mbok rondo tapi ngawur ya. Cimut enak wae ngawur ya. Itu kemana? Pijet bos lho, pijet. Gus pilih malamin capek bos pulang wonge. Ayo wis mbok gadar rondo ndi. Sing cek kan maca komen win. Sangat main. Anu lho. Golek Karo seker bos. cas-casan ki lho. Sing mesti seker. Win flash tomblok lah. Tomblok rawane rene to. Langsung ke sarung toh, tomblok. Terus bos, iki lho bos, anu cacasan iki lho bos. Entek baterai ku soalé. Napa ya, rungso anu ya, rungso maca ya, golek cacasan e. Seker sapa win? Tak lek apa Pak Dik. Win flash mandek bos. Oke, tak cas bos karo e. Piston ya, telat gak? Telat.
bar maraton ndelok vlog rong sempet ngecas HP ndang disusul dino iki. Live dino apa iki, Bos? Iki Selasa Kliwon, hadir Pakku siap dituku apel. Oke, jagungnya oleh pirang ton, urung panen, Bos. Gus Yohanes Albogeng udah ketemu belum, Pak Di? Udah belum. Ini masih resepsi, Bos. Besok paling ke sini. Renotip ya. Konten dinten apa camping dinten apa tunggu aja nanti. Kita akan camping. Tapi pediku ulo, Bos, kono kae nggon ulo, Bos, kono kae. Ulo ijo eneng, bandotan macan eneng, bandotan emprit eneng, puspa pajang eneng, sawo kembang eneng. Terus mamba hitam, ular derik. Timur tengah eneng. Nek ulo kayu dipangane to. Nek ulo kayu, ulo bliri, ulo jangan ya lah. Tak jangan. Telat-telat ulo dibakar wae. Masake ulo Cobra India. Enak Cobra India tak gawe suling langsung lololololol langsung joget to min Cobra India goblok to. Oh, goblok wini gak Jawa. Berarti go suling jagane nek Cobra. Ulo dawuh ngono. Lamongan, gak ono tip oke, kok iso dipangan lho. Lho, ulo lho, Bos. Ulo jero. Ulo enak, Bos. Kayak koto. Nak gur Cobra India lah tak gawe suling langsung alah. Dimasak. Topa gede. Iki mriki menemu kae gile, Topa piye? Lho didek iwak slira ulo, iwak ulo igo tok sih. Tangerang hadir oke, telat ora Bos, telat. Lumpuhne ulone tak gen adus kemlinti iki. Kemlinti iki Pratama iki kemlinti lewele. Kok iso ulo mbok go adus iki lemasamu apa? Ulo suwal konten Banaspati. Gak di konten, Bos, soal iki gak tak upload, Bos. Ku tiwas dianu wong, kan lungguh ning Pandusa kabeh, lungguh ning apa iki jenenge? Maisan. Cil, malah telat-telat Cil, Acil ki malah Panda hadir. Nanti Panda. Lek. Bener di emak bahan lek. Tabur colokan. Oh, Ulo kotak apa? ulo kathok. Ulo entong irus. Evander Polta diwaca ya. Ulo kathok kuwi ganja ulo. Kowe ngerti uler kuwi mlayu wedi. Wis dipek dhuwurmu gak dhuwur, dipek ngandengmu ya pas-pasan. Ulo sendok. Hah? Ulo sendok. Ulo luwuk enek ulo luwuk bahaya, Bos, ijo, Bos. Kancaku mbiyen arman kacang ngene kleru di ulo, ala ulo digawak ngene kok. Misbah neng pondokan, Bos. Lah ulo kasur ya ireng ndak kuwi to. Ulo kathok metune lek neng kamar weh. Nah. Alexander Polta kuwi lho. Agenda berburu ambek Darpong karo Gembeng Pak Dik, nostalgia. Ya. Aku tau mbiyen gawe video lho, gongen ning YouTube iki gawe video pas aku mbidik ngene oleh, tapi mbok saiki videone. Iwan sing daging enak. Apa, Bos? Kabeh daging enak, Bos, karek bumbune. Ulo gorengan. Ulo gorengan tak pangane. Modelmu. Wis. Wajahmu pas-pasan. Tak uncali ulo tenan mlayu engko. Alek ku lho. Kowe kira luwih ngelehmu mlayu, mundur-mundur kok. Daging sairis ku lho. Apa tuh daging sairis kuwi? Cuwak, didik kulot halut. Kok didik kulotnya apa toh? Aku gak wedi lek ulo. Ora rene. Tak kalung iso kembang no. Lek asu wedi karo asu malah wedi lho.
Andino saya bos. 1000 kemana pitowe gak njo kesel gawe konten sak Indonesia Raya iki gak mbok delok malah kur 1000 kemana we lho. Kok Mas Natalino. Oke masuk. Baremiu bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Allahu alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Ya kan jangan lakukan sesuatu. Kon Al-Fatihah. Korek ini itu Win. Oh iki lho. Amin. Terbaik konten hari ini Pak Di. Oke, terbaik ya. Lalah Munawar keselmu goreng kowe bongko-bongko warpe ngetutno aku tok lho sikilmu wis drate ucul. Mas Dimas. Njaluk vlog akeh tapi gak ono sing delok. Lah ngono kuwi lho. Ngono kok njaluk konten. Wis to Pak Di kontenmu ngising tak delok. Lah par ndelok tabuh kenthong aku apa piye kok. Halo Pak Di. Hentikan MBG sarang korupsi ala wis tak bilangin awet biyen to bos. Dolan Jepara Pak Di langsung ojing, ojing. Aleman. Oke Afid. Wape sing gede bos. Deloken Pak Di ki apa to? Palotong. Masa aku utang ora tau entek. 15 di konten apa to? Apa 5 menitan pito konten kok 15 men we. P3K bos yo Petro perang petele keri. Tak kira wis camping. 10 para pembuat tonton bos. Gue banyak gak salah paham. Konten 15 sing garing dinawet yang ini. Subuh kayak tuk kayak di budal. Sampai teran kontennya. Gak ngerti bos aku. Sesasi iki aku ndelok kontenmu setahun iki Pak Di. Oke. Bin bidut barang barewo apa? Nglasir jagung bos, panen. Camping adoh apa ning alas kono to bos? Ning cedhake ning bendungan bos. Tadi aku 3 lokasi iki koneksi sing gak enek bos. Ras. Lek camping seragam SD. Seragam apa ora seragam? Camping berapa orang? Tunggu bos. Pak Di sepil demit sing jenenge kapten. Ning Pacitan kene lho bos ning Pantai Teleng ngono lho. Ya ora arep jenenge kapten demit pokok nyepil ki masane apa anak asu apa piye to? Lho, Mas Rempeng pis ki apa to pipis piye to? Watuk apa to? Oh Mbak Dinda Terato. Ayo para juragan kirim perlengkapan Eiger ayo dolan Jepara. Ojing bersama Mbak Dinda Pak Di. Oke Mbak Dinda Terato ya. Sewu apa? Watuk rik gulu kakean rokok iki lho. Wah, Gus Nopi. Alah Gus Nopi hadir ngetik apa iki? Dengan Madas Sungan. Alah. Iki. Ndang Lepi. Tak anu aku jaman mbiyen nak ana sing watuk pis. Oh iya watuk pis rik Mas guluku. Mbak Das di lungas nguyuh. Rik guluku bos. Camping ngejak John karo anak buah Pak Di ben gayeng. Lah gayeng iki malah wong ijen iki gayeng karo menyendiri karo iki ritual karo nggih lagu karo mikirin viral. Lah kakean wong ra keramen iki arep antri sembako kuwi to. Mbak Das suruh nguyuh ya.
Natalino. Perangkat terlalu panas, gunakan pengaturan pelindungan panas ya. Lenur sesuk gawe api unggun sak dure 2 meter ya. Coba disemprot gitu. Apa nih? HP-mu kan. Caranya. Si bos panas, bos HP-ne bos. Lipat. Kok cek kuat li bos, HP-mu meh menyerah, kepanasan bos. Alah. HP ra mampu kok kowe ngimbangi aku lho, kowe ngetut guriku lho sikilmu nak gak alalah drat-dratan tiwas ucul. Gelis adem iki. Apa sing iki anget? Terus kok Si bos, sidon gas bos. Panasnya kena mana nih? Lah apa sedelet lho. Iki nganggo handset to. Maaf ya nak handset. Buanter nganggo handset kok goblok. Lho, maaf Mas Rampong. Panas tapi rene piye to demek, tanmu kobong, gue nyemut rokok kenek kok iki kae. Lah aku rokok lho ngene. Buk ngono. ada sing biyo adem kupengku jene. Remuk kupengku bos. Maaf, gue headset janji. Cok abane. Sorry bos. Apa Boim? Dikompres gawe es batu Pak Di. Alah. Ya teles langsung konset to. Anu bah. Ben adem. Panas Gak tak maaf nih, alah. Oh, alah. Tuhan yang maha pemaaf, pengasih, penyayang kok kowe gak gelem maafno lho. Iki lho apa Boim malah kon ngompres es batu Ya langsung blebek kok. Aku nggawe sound JBL sumber. Oke. Jan cengah lot kupingku budek. Maaf Doni, wong sedelet iki lho. Panas tenan Don. Hadir ketua siap. Si Don nonton. Saker mriki saker. Dino apa bos Mas Yono bos? Beli satu lagi ya. Ya waya ganti HP bos, omben bos. Tak kelompokno sik bos ki. Dimut disebulne. Gendong AC Pak Dik ben gak panas. Oke. Joh mbujat iki kuping. Mbujat iki piye? Kok mbujat iki kuping. Aku turun tak sampai tangi tak kira kupingku kelebon laler iki. Masa kupingmu kelebon laler? Kok asa kuping kelebon laler? Oke masuk. Sodik sego goreng bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, Pak Dik jajal melundelok ojing pas perform Mbak Dinda Teratu. Terus aku kan ngapa joget bos? Ipun yo, Mas Dimas Ipun. Yo, pengen Ipun. Ya, challenge Mas wis bar. Gak challenge Mas, aku cuman yo kudu tukang gedak awake dhewe tukang gedak lho Mas. Oh, dadine gedak-gedakan. Oh. Lho wis 1000 lot, oke, ganti Mito, HP-mu ben ra panas. Kok mito. Kok ora ana notifikasi tangi kawanen iki lho. Sabtu tanggal 14. Berarti campingmu kuwi malam minggu, Bos. Wis tani Mas diganti Nokia, Bos, awet yo Nokia. Anggore kata podak Pak Dik wi. Yamaha, 2 tak kok pito HP kok Yamaha wi. Jambi.
Batuk yo hadir bos, oke. Kowe gak Jawa pindalas barudan blejet lho. Ula gedhe wayah metu lho. Seneng nek aku diubel ula terus gak iso onten lho. Sido angkringan menot Jombang apa ora? Sido angkringan menot Jombang apa ora? Nek Jombang tak omongi engko terno ya, sing mau menot nek ora ya. Masuk Asia Hidayah. Pati Kota hadir, oke. Keropi besok suruh periksa Pak Dik kalau batuknya nggak mari. Watuk gatel gawan urip bos. Wong nak iso watuk wis urip. Wis gak apa-apa aku watuk lho kok. Periksa Oh. Pokoke ngerjane watuke wis urip, wis menak we. Wae apa? Oh nek arep blower mikir diopno oke enek bos sing menot kaya bos B. Lah. Ya ora mampu to kuwi, lek nggarap piye? Ngono. Wis aja melu camping ki wong gedhe-gedhe tok. Kemalaman lemnya bos, insya Allah aku lab sore bos. Cuman iki tadi aku vlog 7 lho. Ini nak gak wong sakti apa mampu piye was tipes to. Kapan camping? Ketangkep bendol. Apa Pak Em? Insya Allah camping itu malam minggu. Bah, cuman nunggu sih teman-teman. Tapi pemalam apa ya? Masa malam Sabtu. Gak iso ya. Pasti nanti di vlog B. Bah. Butuh perlamakan bah. Malam minggu aja Pak Dik. Malam minggu ya. Bos mega dijak camping lah malah didului demit malah kene rasa turu kingko. Malam Jumat. Kambing bakar. Alah kambing bakar kok gantek kok kambing bakar kok bakar terus marek iki mumet ngingeti wong telu lho. Ati kirim kambing guling neh. Sing cilik lebih pitik apa lho kakean wi. Yo iwak kambing dipan wong sak Indonesia Raya rantek lho. Badrun terserah ya. Wis wegah kambing guling. Parman kambing guling to. Isuk mulai ngresi tenda. Melaku keloyongan bodo nyemplung waduk neh alalah. Oke Pak Dik, nggih, pitik mawon B, pitik sitok apa bebek sitok lho jentek dipangan. Lah nak kambing lho. Minggu depan wis padha poso. Kudu rampung minggu iki. Siap, malah apik. Enggak usah tenda camping nanti kloso sak, Bos. Tuku iki. Kloso sak terbuat dari terpal itu loh. Nanti karena udan gak kudanan. Tempurae Pak Dik jarang. Apa? Masa konten mangan ngentekno 1 kintal. Ayam pelung aboboe. Kok iso ayam pelung lho. Ipun 17 saya bah. Lho iki lho. Oke, baik Mas Andrew. Mas Andrew aku duwe manuk apik, warnane ireng kok lemah. Cangkeme oren. Ampun aku dikirim kambing biyo wis diterterno tanggaku wis cacah mangan kabeh isuk sampai saiki iki saiki wis dipangan iki lho. Win iki langsung alalah, win langsung pijet iki lho. Mbak Das bujune wis 15. Kok nyilih tenda tentara toh? HP ipun aja Bapak M, tenda SAR. Ipun 13 saya bah. Oke, ana carane ape unggun. Ya jelas to, Bos, kanggo ngusir iki. Bedol. Umpamane. Sri Gunting hitam kuwi jenisnya burungnya. Oh, Sri Gunting ya.
Sandro. Bedal. Kok bendina duwe manuk terus lha. Kene iki nggon manuk Mas kene iki. Lah kowe ngising nang Karena bedal apa? alas iki lho parani manuk. Manuk bubut. Karena bedal apa nih? Burung ababil nak kuwi iso mabur bahaya nyebloki wawa ning das lho. Yang Namanya burung ropik ya, Pak Dik. Aku melu nginep rono oleh gak? Monggo bos oleh. Tendo terop. Ini tendo BBBD. Rasa bos. Oh, bawa gitar ya. Alah kok malikin to karyano ki tak. Oh. Kayak panas ana. Gong, diangat, ngene pemberatan panas e mangangah. Alah kapan pantene aku tak rono. Masa burung malika. Lha padahal kecap to. Sambele josis Pak Dewi tenan ora teman. Oke no video. Kek no video tak sambele josis. SKC live on air. On air piye, Mas? Adam air apa piye to? On. bajingan tau. Dus kaget. SKCI. Lampu kelap-kelip. Bajingan. Booking gawa. Alah. Tenan sumpah neng kono kae wingit tenan, Bos. Gak ngapusi. Iki nak sing wong paranormal sing ngerti ya, mbiyen iki konsultan sing merencanakan bendungan kuwi kan mara ning bendungan to. Wong iki pinter, Bos. Bos to. Mas, di situ ada anak kecil lagi mancing. Tak ingeti kan tak blobokku sak kepel gak enek. Ternyata wong kuwi pinter ndelok makhluk gaib nol, Bos. Konsultan jenenge sapa ya? Mbon sing perencanaan bagian perencanaan. Tenan gak ngapusi. Ya pas ning kaya ada anak kecil mancing. Tak ingeti karo watu tok. Jadi watu wonge lungguh ning watu. Lah kuwi karo watu tok badanku. Wong ki pedan dengan batin kuwi ora nek apa-apa lho, Bos. Jadi ada anak kecil mancing. Oh, sumpah ya sumpah. Oh, sumpah asune tampah kuwi to. Kok dhewe ya. Tenan gak ngapusi aku. Kowe mbiyen tau pas gaene iki. Gaene sing outlet saluran outlet kuwi kan mbiyen ambles terus. Lah kuwi tak kon ngupas sampai file tanah keras. Jerone 3 meter, Bos. Tak puancang, tak kei pring-pring kuwi nganti notok aku dikei pring gak gelem aku kudu dikupas sampai tanah keras ben gak anu. Geger, Bos, kecor jam 7 bengi ambune arus kuwi. Mega cilik menek ning iki gocor nyemprot nyembur iki lho. Molen iki lho. Jaman biyen. Kok dhewe ae. Apa to, Mas? Oh, wis mara rene. Saksi akeh sampe mara rene. Tak celukno iki pemborong iki. Oh, Rapakku jarum super ning ndi ya? sing ngomong aku ora tau percaya nek sing ngomong anu nggah nggih ra panggih. Jarum super. Oh nirokke kowe. Oke, Bos. Ngono. Wong kuwi aja dhewe, wong kuwi amar bature ngono lho. Cerita, Bos. Aku lalenan tapi nek abo eling alalah cerita horor gudang apa nek daerah kene iki. Lho. Oh wong kok nesuan piye to Mas Tropong. Ini wis kebal. Munaware Jawa apa menawar enggah nggih. Ah melok lab ya. Munawar, melok lab. Mas Alip, kok akeh men Mas sing kuwi. Gon wingit Mas tenan gon ning tengah alas lho. Biyen ya jaman biyen demi terus pindah ning alas. Antibiotik. Ning desa, Mas. Karo antiseptik. Banaspati glundung pletek sunder bolong jamanku cilik aku mesti wong tetek ngomong ini. Ene bakul bakso ditukoni sunder bolong. Ene bakul bakso dideni apa? Saiki gek enek ning desa iki. Lah kuwi pindah ning alas ngono lho. Pindah kakak. Oh. Kontennya ora dipaske 10. Lah 10 ya bongko to, Bos, gak oman jam to, Bos. Arep apa?
Lho Pak Dik gak ning maraton. Lah lomba lari kuwi kok maraton iki. Bendel kena bendel. Kami dihapusi ora, Bos. Kami bangsa Indonesia toh menyatakan dengan ini kemerdekaan dan hal-hal yang tidak sesuai. Oke, masuk. AB bagi-bagi 1 juta koin, pesan, gawe tuku ayam, digawe camping Pak Dik. Siap. Abah, Bapak Im. Nggo tuku pitik camping. Oke, Bah. Pitik didusik, ayam pama. Sing kalah langsung dirica-rica. Alhamdulillah, camping. Masih Bey. Abah, Baim, pokoknya siap terus. Rezeki lancar, isone kur ndongakno tok. Wis muga-muga dibales karo sing kuwasa. Lah awake dhewe iki gak anu to, Bin. Gak bisa berbuat banyak, oh, Bin. Lah untumu lonor. Loh, watuk anggere wong urip pas nggo watuk, Bos. Rezeki gak pedot, Mbak Vina gak ngungsi hadir, Bah. Gampangane lho, Mas. Yo setahe nggo tuku rokok, setahe nggo tuku apa-apa no, Mas. Sing pentinge oh, dibakar ya. Dibakar bulet ya. Direbus sih, oh. Mocoku blibet kesel Mas awet sedina utuh kon omong ya. Cangkem les nggo ngene les gak kena kok ketarik niki nek sarape nek sing pedhot lho, Mbah. Garai selalu arti nek macamu kliru. Nek macane kliru cara ngartekne ya kliru, Mas. Makane nek wong kliru kuwi dibenerno. Oh gak mbok guyu. Ayam sak juta kan mukbang. Wong kuwi kleru wajar manusiawi. Manusia itu kilapun selalu ada. Oh, malah maca kleru gak apa-apa wong ora dipiji wong ki lep lho. Lep iki maca kliru wajar tulisane banter kok. Nek tulisan kursi tok mlorot tok gwedhi gak abjate gedhe yo. Watuk gak oleh. Watuke wong urip iku kudu watuk. Lah nek watuk liyake dilek kuwi gak oleh. Kadang ana wong akeh kerumunan watuk cegluk. Lah liyake ning kene tolah-tolah rengidu angel. Isin diulumak klekek. Camping ning kota lho, Bos. Ayam 1 juta juga ditukar kabeh, Bos. Alalah kowe iki ngetik kliru, masalahe nyapa madalahe. Ngono. Sik. Masalahe nak macamu kliru mengko resikone pian serdih. Cok kaget. Mas Ropo iki madalahe, lho madalahe kuwi kliru. Masalahe. Pak Dik rondo Sulawesi kae piye? Alalah. Jadi ditumpaki, Bos. Tapi kata ngene aku. Main keras, Bos. Kena agak digasak sewengi sedina ngono, alah nesu kae. Kena nesu ngeras kalen ya model ngono kae. Tarah es cerake karo D. Kukumu kethoki, kuku jempolane gedhe-gedhe kuwi jempolane kuku nak dawa. Es karo D kelet. Kukumu ketokno. Sing pijetik gagal. Merowo iki terus aker ya. Geng kopi geng oke, kopi D oke. Jare sing gak kopi iki mbek banyu Bos tuku siapan pamae. Aja Bos, tak du dhewe, Bos. Tukuane Sumatera nggone sapa wi? Fam sapa terkenal wi? Nah ini aku, tuku cilik-cilik ini lho, Bos, paling 1 juta lah loro. Kan ngomong bahasa Korea, Pak. Dialah bahasa Korea.
Mbak Vina gek ngungsi Pak Dik, bukannya gak ngungsi. Ngusi. Pito. Mbak Vina gek ngungsi Pak Dik, bukannya gak ngungsi. Wes mbuh ngungsi. Nek. Bingung aku. Wangel ya maca cilik kelet Wis sembuh bingung neh malah diejak. Setel tukang pijet nih. Klumpukno nggon pingit tak nggone poli ala omonganmu kuwi lho. Efek kesel kita, kesel bos. Apa Baim kesel. Sedina wirawiri lho. Nak wong biasa ala gak mampu. Bah. Tenan. Ping 7 lho bos. Maksudnya kon ngomong gulung entek nak watuk jere gak oleh. Kapan turu Pak Dik? Bar iki turu. Kok ora tau turu kok. Sing salah aku, dudu penonton ini bener. Kesel omongan. Ya kopi dulu. Kena kopi tuker aku. Saya tak kena. Nonton kena, sakar enak, nonton kena. Nakar. Lah kena saya aku gak maca kok pijet, ben apa to pijet kuwi. Ini kopi ya? Gak sah. Lah. Rodok pahit teh. Endi badas. Ya dijamuni Pak Dik. Napa? Apa Pak M jamune? Terima. Jamune protein Ya dijamuni sire karo bapake. Ya toh dijamuni. Jamune apa? Jamune takok pemirsa. Masa Pak Jawa ketok lelah win? Lah kok jame golek gemak neh to tak tukono gemak sak rinjing malah gak mbok openi. Jamune kunir, gawenan bos mesinmu. Ya gua anu, tukokno nang meli kono ae to lah. Nang meli ki arak Jawa bos. Aja jarak sing Ini meli to. Juta. Biasa tukang pijet digawe kok. Tak kon gawe nak ngene tukang pijet tak kon gawe. Kurir tak kon mangan mbok. Ben kurir tukang paket ya mangan. Apamu kuru mangan, Bos. Lho. Ngono lho. Mangan ki apik, Bos, ben gak salah paham. Lah nek lesu. Ngono. Ayo turu ae lho. Turu ben apa to? Jamu kentulinu. Oke, Vida. Win ngongkon ngomong bahasa Korea Pak Dik. Alah, iki basa krama Inggil ki. Berita putih rating deng. Wah, ngomongnya mangel bos ilate kelet ki. Kula jan lucu. Piye to kopi iki? Kurir dadi moden. Kurir tak dadekno moden kok, Bos. Memanusiakan manusia. Kurir biasanya sungkan ning aku gak sungkan. Wis. Wis kulino kowe ganti bras ning omah kae, nggo bathok aku mending ngono. Wis aku mplung. Aja tukar padu. Congyang orang tua, wis Bapak M. Congyang mana Bapak M ganti waca? Tak waca Bapak M. Iki lho. Buyung Upi. Buyung Upi. Jamu apa to? Bah, buyung Upi kuwi. Kuwi kembang anu to. Cuci darah ho. Buyung Upi Camping gawe LC3 Pak Dik ben kena nggawe batu ramong. Alalah. Iku malah gak bantalan.
Minggu malah gak omong-omongan malah pangku-pangkuan kok ngalah LC barang iku malah awak malah kram kabeh. Camping kok nggawe LC jagongan omong-omongan ya ora omong-omongan malah meneng kabeh. Golek nggon dhewe-dhewe. Ya Allah kok iso tukang. Nggih kok bebas tukang pijet bos. Nggon aku bebas bos. Gak sah sopan gak apa-apa nggon aku. Jadi wong bebas tapi sopan. Berarti ra bebas. Karena ada tapinya harus sopan. Ngono lho. Bebas bos gak sopan bos nggon aku. Kampung Sukumokoko, camping Sukumoko oke. Bebas tapi sopan gak ikhlas. Bebas sing piye kon kudu sopan, kuwi jenenge ra bebas, ngono lho. Bebas ora rasa sopan aku muni ngono, kuwi bebas ikhlas sing ngono kuwi. Ben gak utang budi ngono lho, Bos. Jamune gramason, Bos. Lip neng pom Mas Dik. Alalah ngenteni kopi ki lho. Kok iso kekel tukang pijet kon gawe kopi biasa, Bos. Tukang maido tak kon gawe kopi kok. Tukang pijet kon gawe kopi. Ngawur, ngawur. Yuk, yuk. Yo. Sik bos, Bin. Ono Bin. Sik tamu Bin. Di Bin mut Bin. Gak apa ada kok. Mas bos. Malah kok etek-etek to. Iki lagu apa? Iki lagu apa, Mas? Oke, masuk. Suara berita. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, jamu anggur kolesom 4 sebelum tidur, tapi setengah gelas aja, jangan 1 botol wakakakakakak. Kolesom. Kolesom ya. Kastel di bas, kastel. Kastel taran. Senare mau enggak Was suara berita tertulis dalam koran tentang seorang lelaki yang sering keluar masuk puing jadi buronan polisi. Dar-der-dor suara senapan sugali anggap ketapan. Tiada rasa ketakutan, punya ilmu kebal senapan sugali makin keranjingan. Oh iki lho bos, kabine teko bos. Nyapa to, Dik? Ben adem. Tukang pijet iki gak gawe kopi, gak iso bos. Nang kene tak kon gawe kopi. Ki sing anu sing ndi? Ki aku sing ndi? Waduh wae kabeh wi. Kopi kabeh ya wis. Sing ya. Ngono ben gak salah paham, Bos. Nang ayo. Lepas. Ndang pijet malah rokok to. Wes ana tempat kaos awak. Ya mringis to mburimu pati. Alah senengen to. Aku dikit tak. Ya. Ah. Lagu Iwan Fals kok hecek-hecek. Nah, iki kan Paite. Apa bos? Ya asik sekali menari di lokasi WTS Klasteri tetelalet. Asik lembur sampai pagi. Usai garong hambur uang peduli setan. Malah kiko geger tukang pijet kok nyanyi Garuda kiko padu.
Nek kopi, rokok. Iki berarti aku istirahat, Bos. Istirahat sebentar, Bos. Hampir 1 jam loh. Ngomong rene mandeke loh. Tapi nak wong alah cangkem abuh ngisor dhuwur. Nak wong biasa. Apal ora kok apa to apal apa ora? Gak apal Bos aku. Mijet ganti sugoi malah dikongkon. Aku samang to. Omahku bebas tapi gak sopan, Bos. Lah, yo ora leren-lereni masamu po. Laku batu piye to robot piye to? Pati mendelok, Bos. Pati. Pati iki wong angel. Tapi aku seneng wong Pati iki jiwane tangguh-tangguh, Bos. Lah istirahat gaya apa to, Bos? Palembang dirip Palembang. Camping panggon sing ana Bos. Cedhak omah, Bos, wi karo omah wi. Cedhak, Bos. Cedhak dalan gedhe, Bos, nek Bos Patine. Terus ora ning kaline. Dalan omahmu mulih nggawa kompor oleh ora? Lah kene pun man lemah piye to gak oleh masak apa piye to? Enggak. Dukunmu teko ndi Pakde kok kuat men. Lah. Oh. Wong ki mane tipis wong iki. Jaksel, oke. Musteri Lebaran Kendal 5 belum, Pak. Selesai Pakde. Alalah. Sok Bos, ngono nek kurir pasti teko, Bos. Tuku Starling. Lah kuwi Pak Dik sing jikuk gas ning alas ya. Gak ngerti Bos aku barok nek dolan omahmu mulih nggawa Bima oleh ora. Ngawur landhepe ilat ngalai landhepe welat. Welatnya apa, Bos? Gerobokan absen Pakde oke. Ciracas Jatim hadir siap. Winondi Bos, iki lebih pijet iki lho. Gungbar Bos, tanggapan iki bar iki jam 12 kok. Merah kuning kelabu ya. Merah kudan dan biru. Wis suwe Bos gak gitar wi aku wis gak iso Bos gitar ki setelah rabi wi aku wis gak gitar Bos. Sadurunge rabi. Dadi kaya krep-krep kuku dawa-dawa. Terus gak lagu-lagu anyar terus gak iso. Berjalan ke sendat di antara sedan-sedan licin mengkilat dengan warna pucat dan badan penuh cacat sedikit berkarat. Ayo plet tua dengan bapak supir tua, cari penumpang di pinggiran ibu kota. Sainganmu mikrolet, bajai dan bis kota, kini kau tersingkirkan oleh mereka. Suara bising ribut yang keluar dari knalpotmu bagaikan truk. Ayo plet tua dengan bapak supir tua, cari penumpang di pinggiran ibu kota. Sainganmu mikrolet, bajai dan bis kota, kini kau tersingkirkan oleh mereka. Gak setel Bos iki Bos tarahan Bos.
Wes bos iki. Konten ngamen ning Bangjo. Tenan ya. Yuk. Live ngamen ning Bangjo. Kan HP. Ora wacana iki bos, ora wacana aku gak anu lho bos. Iki kur iki konten ngamen ning Bangjo. Aku gak janji lho bos. Ngono. Tangaman saiki bos. Masih aman bagi. Pastam dari kulit buaya. Selamat pagi, berkata Bapak Umar Bakri. Ini hari, hei aku rasa kopi nikmat sekali. Tas hitam dari kulit buaya. Jere sapa rawani? Trompok Jero. Gak wani palingan. Mas Didik gak kena ditebak bos. Ya aku ngamen ning Bangjo. Alalah. Aku dhisik. Tas hitam dari kulit buaya. Mari kita pergi memberi pelajaran ilmu. Pasti itu, hei murid bengalmu, mungkin sudah menunggu. Laju sepedaku bang di jalan berlubang. Selalu begitu dari dulu waktu zaman Jepang. Terkejut dia waktu mau masuk pintu gerbang. Banyak polisi bang. Kok iso gak wani wing ngremehno aku to? Iki mancing. Mancing iki. Mancing iki. Jadi saiki bos. Yo. Umar Bakri, 40 tahun mengabdi. Umar Bakri, Profesor Doktor Insinyur pun jadi. Tapi mengapa gaji buruk Umar Bakri seperti dikebiri? Bakri. Sialamat lo jadi orang. Sesuk vlog 1 apa 2 bos. Alah, omonganmu lho. Wes gak iso iki dipancing iki. Iki gak iso dipancing iki. Iso nyopir ra bos. Win iso nyopir. Lah, Win jare gak iso nyopir Win. Oh ngawur. Alah, muatan sanggibik 300 dipancet ke jempolan tok lho gase net lho. Ki wong loro tok ya Win. Ya wong loro. Kayu sarit e. 5 gibik 100 lho, tak dukno dhe tak unggah dhe cah loro tok. Oh, berarti 1. Omongane lah gak seneng aku nak dijampangi cara wong e, dijampangi to. Alah we gak iso ngene we. Lah ngremehno ki. Kuwi asline untuk memicu awake dhewe iki untuk berbuat sing melebihi. Ngono. Tapi ngerti dhewe awake dhewe iki ya wong Pak Tarno lho. Gak kuat nek 7 meneh. Lah, alah. Ya omongan bos nek sesi nyanyi nek sesi omongan ku sik to ndemke bar omong sak jam muncul ya bos. Gitar ben pikiran fresh. Dadine awakku ya fresh, sampean fresh. Sedina seminggu 40 sasi. Apa kuwi lho 210 kuwi lho. Bos, maaf bos ya, tadi aku kan wis lelah bos. Mungkin hari ini nanti kita off jam berapa Win? Jam piro iki? Iki wis jam 12 punjul Win. Ya istirahat lah sesuk ben iso beraktivitas. Nak lur melok telur tok ya bergempuran. Masa 12:30. Piye Mas? 12:30 ya kita off ya. Nah, request lagu apa? Tapi aku gak apal, aku ketemu Tinja Soekarti aku. Tinja Soekarti binti Mahmud, ikal mayang engkau punya rambut. Para jejak katakan lupa, memang menggoda. Na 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 na
Teh gak tau request lagumu apa Mas Teh? Lho, kono alirannya Sepultura. Jajal Mas Teh, lagu Rock apa? and roll, Metallica, Gun Roses. Wah. Dung. Wah. Gun Roses senengane kono. Teh Mas Teh tak browsing no iki. Isi kepala di balik topi baja, semasar dadu pasti tak jauh berbeda. Tak peduli perwira bintara atau tamtama, Aku gak tau repot tetap tentara. Alah gak repot Mas Teh dah. Kata berita oh gagah perkasa, apalagi sedang kontak senjata songo-songo. Bersetan siapa saja musuhnya. Mas paling vlog songo. Ngawur. Makasih Boboe mau. Mereka apa? Mbak Das sing guyu wae. Paling vlog songo piye maksudnya? Request iki vlog songo Mas Danu, Mas Rokong iki. Wis dapaten ana aku saiki. Wis dapaten ana aku saiki. Apa Boim pamit sih Pak Dik. Oke, Pak Boem sehat terus. Salam kagem keluarga. Pokoknya sehat-sehat terus, panjang umur. Muga-muga dibales karo pangeran. Oh. Wis ndang golek arep saiki bacot crok ngono lho. Kok lu? Piye? Wis opo ngono wocon sik. Yo requestku lagu anu lho, apa vlog songo iki lho nggih. Belum request anu nih. Gak takon request lagu malah request vlog songo. Wis nggih. Luang di band dipateni Mas Repong awake dhewe iki. Oh. Sangat tempur. Pas tempur gak apal, Bos. Aku tuh nganggo tag aku, Bos. Sore tuku pancoran. Sore tuku pancoran piye? Budi kecil goyop manggigil, menahan dingin tanpa jas hujan di simpang jalan Tugu Pancor. Kok lemah men piye to Mas Nur? Tunggu pembeli jajakan kok pes-pes air goreng. Anak sekecil itu tak sempat nikmati waktu, dipaksa pecahkan karang, lemah jarimu terkepal. Disuruh vlog 9 kok seneng amat perasaannya, berarti mau dong loh. Mau nawar arep edan ditawar iki. Wis ngene war. Kowe tak challenge, HP ku nggunen, kowe nggawe vlog songo. Iso mlaku 5 menitan. Jame gak nutut le. Aku pengen roh ndi vlogger sing sedina vlog songo, sing 20 menitan. Bar songo lak cangkeme gedhi-gedhi ngene. Cobaan war. Mas Repong endi wis ndang bacok nek ungkal arep sing landhep no. Bintang crok, bintang wis. Ini Mas Dimas Zainal, Bos. Hanya klub channel di dunia Mas Teropong. Lah, alah. Iki wong wis aja ngono to, Mas. Oh. Lek Damis iso. Lek Damis kentong subuh wis tangi. Wis nyoncong kamerane. Awake dhewe jam 12 lagi obah kuwi lho. Jam target jam 09.00 bengi. Itu nak lagi upload, Bos. Kono main ning Sor Tower. Oek lho wis dadi wis upload. Iya ya satu aja lho.
tebas minimal. Minimal maksimal. Masa siji Mas Teh. Malam Jumat Kliwon, aku pulang lewat kuburan, bertemu dengan perempuan duduk rileks di batu nisan. Aku nyengir, dia tertawa, gigi ompong panjang taringnya, rambut panjang botak atasnya, jari tangan keriting semua. Pada malam Jumat selanjutnya, ku bermaksud lewat lainnya, malah nyasar ke hutan rimba, tempat setan berpesta pora. Vlog siji tapi durasi 2 jam bos. Wih vlog piye? Wih film apa piye no? Toprak Ngawur sapa nggih? Iki mau konten ping 7 manganku ping 7. Bos, manut kontenmu saiki jadwal mangan. Nah ping 1 boko weman ping 1. Janur kuning lho, gitare gawa apa? Gitare gawa nggone muji jare Pak Dik ben setel kenceng. Alah tak setel kendo. Tak setel kendo. Ganti gitar listrik malah. Nih, nah konten siji Mas Mudi digeruduk SKT sak Indonesia lho. Kowe sesuk lipahe Mas sing bener. Nek sido gak upload bongko sire. Joko lelur bocah nganggur, ngalor ngidul. Oke, masuk. Karuan. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, nek Mbak Vina seng ngakon, mesti enggeh Mbak Vin siap. Siap bos. Najan bocah rada gemblung, sing lagi nandang kasmaran. Aku wani mati tenan, timbang urip kewirangan. Pancasila ngawur ya. Gak apa? Kadung kewirangan, najan bocah rada gemblung. Pengen mati wedi bancaan. Jari Win kon hipnotis Win wetengi diseni gitar Pak Di. Alah langsung muni. Nanti tekan becet bos. Pancasila Kenyat. Apa bos? Pancasila nang. Latihan boxing bos, tetep boxing itu latihan terus. Ini takon fisik terus, tapi ini cek panen jagung bos. K cari keseruan Pak Di. Apa keseruan nih? Perangkat terlalu panas, gunakan pengaturan pelindungan panas untuk kelancaran streaming live. Upaya nyemprot iki. Bluro kapan ya bos? Aku infonen bluro to bos. Anu lho bos. Oke, masuk. Tanding lho. Tezerolog bagi-bagi 500.000 koin, pesan, Goal 7 vlog. Gol. Oke, Mas. Hari ini 7 vlog. Terima kasih Mas Teko. Watu cilik Pak, watu cilik. Watu cilik.
Watu cilik jenenge krikil. Ayo, coba nek anu nih, apa jenenge watu cilik jeneng krikil goncana krepe. Serok cilik jenenge sodil. Ya. Kor watu cilik kor. Acil apa tocil? Liwat Mas Dimas Pak Dik. Oh, liwat Mas Dimas ya. Oh, sesuk tak anu. Tak tel Mas Dimas. Jam 1 istirahat Pak Dik, sesuk berkarya meneh. Oh nggih, BAC, Furnitur, Habib Makur, Mas T. Oke, terima kasih Mas Teku. Siap. Janur kuning. Misbah saiki nyamar dadi tukang pijet. Yo. Ndi to? Ada nih. Watu cilik jenenge krikil. Serok cilik arane sodil. Pentone dodol. Jenenge kutil. Dewan cilik arane jangkrik. Rodok cilik arane kepe. Gonamu iki tempe kripe tetolet wong lanang senengane dodok yen wis dodok lungguh makoko lah gawe ketok keduduk sapratok Yang tak pedang. lagu ini lagu dengan musik gandol dasmu asik kita gajul iki gak dianut kok Kayak iso iki. Baju dan apa? wong lanang senengane nyandang yen wis nyandang lungguhe jigang lagae ketok londeng sak pedang wong wedok senengane dodok yen wis dodok lungguhe mekoko lagae ketok duduk sabatok ini lagu dengan musik baju dasmu mimpi to bin macan Iki doker. Sri Rezeki. Iki lho, sing iki lho, Gal. rap Iki lho. Anto jabrik lho kurang ajar iki sak blekok Bajundas. Pati lagu favorit pas ngamen zaman biyen. Zaman biyen uraan, Bos. Zaman biyen ki waktu aku masih kecil tak taunya ada yang mungil. Ku sentil-sentil, tak taunya pentil. Waktu aku beli rambutan, banyak orang yang berebutan. Gitu kan? Udah. Ku cabut-cabut, tak taunya jembut. Ngono. Di sela-sela letaknya di depan dada, disitulah tempatnya tempatnya susu bendera. Di sela-sela letaknya di dua paha, disitulah sarangnya burung Garuda. Tololelot tetet. Lagu-lagu ngamen-ngamen ngono kuwi Bos biyen. Saiki selali Bos. Lah lagu telu papat ngono wis ngamen teko Gilimanuk aku. Mbak Das mulai iki ndi? Mbak Das ndi? Mbak Das ndi? Dhuwur. Dhuwur. Asa guyu tok tapi gak komen to. Das. Iki wae goreng-goreng wonge. Bakul apa to? Bakul sembarang dae. Bakul akik barang kok. Ya dilek Bos, dilek-lek Bos. Ses-ses Mbak Das tas nguyuh. Mesti anggaran nguyuh eno. Iki
iki sirahku mulai cengeng, mulai kesel, Bos. Amerika hadir. Amerika. Oke, masuk. Sinta bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Assalamualaikum Pak Didik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Istirahat, Pak. Ya, oke, istirahat ya, Bos. Antar jabrik hari gua suruh. Tahu, saru tahu. Aku awet tisu ora istirahat, Bos. Mlaku ngalor ngidul. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto. Sopo ngerti nasib awak lagi mujur. Kenal oh istirahat, Bos. Oke, terima kasih. Pokoknya matur sembah nuwun sing wis menyisihkan rezekine. Mas Ropo, Ngabah Baim dan dulur-dulur SKC sing wis apa iki nyawer, sing wis komen, wis berinteraksi. Oke, istirahat. Mbak Das, siap terus neng kono, pokoknya terus bakulan. Lah gampang suling. BAJ Furnitur, muga-muga mebel sampean akeh wong pesen. Untuk teman-teman sekitarnya sing pengen iki ganduwe cendela, ganduwe lawang, ganduwe anu iki langsung BAJ Furnitur. Iki lho, sablone niku lho. Iya, keretane iki. Nah. Garapane alus. Kayune tuwek engkek, nganti tekenan kayune. Jati aking. Bukan lagi. Jebule sliramu cetek kaya kali kabak padas, garing kaya kayu gapuk. Pesen ning ngene BAJ Furnitur. Tenan, garapane alus. Sing gawe kusen-kusen. Amin, Mbak Das, sehat terus ning kono, pokoke panjang umur, salam karo bojone jenengan. Salam sehat. Terus bekerja. Itu dinikmati urip ki. Santai, amin. Amerika udah jam setengah. Tadi minta doa buat Babi Romi, vokalis RTJ, semoga tenang di sana. Oke, untuk Babi Romi vokalis, pokoknya Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Amin. Muga-muga swarga langgeng. Wis ngono, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bengi sing delok di 1.200, 1.100.